Ayo, ayo. Eyo, eyo, eya, eyo. Ayo masuk. Sepisan ketemu wong bagus dadi lagu budo ati rintan siang dalu srintan siang dalu kinur oh ya lir nguyai segara datan bisa oh ya hatimu suwe nggonku nganteni liwong atiku kang antuk jampi dadi ati sawiji anadyan apa tak lakoni ayo dados ing sisiku gustimu ingilai tresnaku bakal kino wong mati Joko Marat wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku tresno ati rinten siang dalu kinur ban jiwara tombo ati mas ayo tombo ati yuk ayo masuk tombo ati iku lima perkarane sawarnane kaping wis
Bima sawarnane kaping pisan Al-Quran sak maknane kaping pindho salat wangi lakonana luwes kumpulana kaping papat kudu ingkang luwih kaping lima sikir wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni mugi Allah Gusti Allah nyambatani awas Wisnu Aji nggih monggo lilan Lilanana pamit mulih mesti kula yen dudu jodhone mugi enggal antuk sulih wong kang bisa ngladeni slirane pancen abot jroning ati ya wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi wong kang bisa sadana lampahi mong slirane atur puji nggih kari Nuwun sewu para bapak sahibu. seni paguyuban seni barong kreasi wis dina aji sarumbungan badhe nyuwun pamit nek wonten klenta-klentunipun anggenipun beber wonten dukuh Selorjo mriki kula ingkang nyuwunaken agunge samudra pangasami kula acak akhiri cekap semanten atur kula wali taufik wali dayah wali indu wali inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.